Ke YouTube. Nah kecil ya. Ini apa? Tapi itu tak kerasa kan, tak terlalu. Ke endi siapa lho? Sahabat supi kalau cetek ini beri net, enggak tapi dibalik. Tak kira sokan. Sugeng. Ya. Hati itu sampai kok. Hah? Itu tidak tandurannya. Iya, betul. Kayu. Duren. Kasih buku mana nggak? Kasih mana ta? Urung. Itu anu apa? Ibu kak kabe. Urung. Loro sing urung buka. Apa? Terus nih iklan. Iklan karo anu. Sing isar dhewe. Iya. Bonus wes. Bonuse urung. Urung bonus barang. Urung. Aki langganan karo bintang karo wong. Angel piye sergep. Iya. Kayak Reni, Dayu. Oh iya ya. 3.000 kunjung ben bulane. Reni? Iya. Teng Reni. Klaten rem. Kali ngapet dino yo. Arsine piye ya anu cara kerjane opo? Delok kok penontonnya opo kene anu ya? Iya pangkal berit. Urip maneh ya asine sing cara didelok wong orane ya ora. Yo ngaruh bisa sayangi. Ngaruh kan. Lah ora nek nonton kan iklan ora mlebu. Wong iklan yo rugi. Pasang iklan ki ora apa-apa ora sing nonton. Iya. Tapi ditembakne yo kena ngono. Ditembakne. Tembakne piye maksudnya? Ditukokne. Iso anu ora. Lah, lalu kena spam malah. Ngono malan. Angger gawe konten sing anu ae sing original lah. Sak mlakune. Foto blog kuwi sing penting kerep foto. Terus anu kuwi. Mana sih? Kok langsung Iya. anu. Iya. Karo bocah-bocah lho. Oh, lek channel anu ta channel wayang. Oh, Suwi ra tak gawe. Ya sapa masih ngukur kan jenengan? Jangan melengkung. Cekele, mau melayu. Cekele. Kira wis tak jagal, Pak. Ndak lek melayu. Gampang kok. Aman iki. Ayo. Ayo Mbah, ayo Mbah. Siapa? Piye iki? Karek nule. Ngajarku mesti kok. Sesek apa tali? Jelek piye orangnya. Lah nyaturung dianu to kuwi. Ora iki dhuwur sesek sepira iki. Sate rong apa iki? Semene iki dhuwure. Iki lho menawa itu meter rong. Lah sing kok diklengkunge lah. Gen rada nyeni. Rodoknya nih iki. Iya, 6.
Sing melengkung kudu anu niki. Sing Melengkung iki. Lah ya, engko sing melengkung sokone kuwi kok. Kau nak coba cokan. Gimana? Tarano. Kok sitok komburi ndamen. Iya. Lagi oleh pengarep. Lucu lho Bang. Yang mana, Bang? Bagus yo. Mboten. Kayak kok oleh buri kok. Kayak oleh buri. Lanjut, oleh jero. Unusan. Ini ojo tali enggak? Lah apa wis ditali? Kono. Wis wae. Unusan. Iki iso jangan mepet truk nasi. Ngono. Buya-buya apa lho sing masang iki. Lah kali ini kurang Jawa. Ngono kan iso. Wih, gimana kan? Iki minyak kali mau bisa berarti. Piano. Bisa. Iya pas lagi. Aku sisa lho. Ya. Anu golek kene ora oleh sesek dikerep kene aneh-aneh. Iya. Wis nyatur ke bagian sesek. Asar masuk ya. Ayo sarapan. Ayo lekon tali-tali. Kurang tak stop. Wong lucu-lucu iya kadang wong lek kas morat. Ayo, Bek. Ayo, Bek. Malah isin aku. Tiga kali mau kuwi. Iya. Sarapan. Iku nggih pager iki niki kok. Iya. Iki pager iki kene. Iki ada apik men bakal bonsai iki. Kayak lampu. Bonsai ya. Raya yo. Bonsai ya. Indi. Apik iki suwilik. Apik ndak. Ngeni.